Jabahi leren judi, insya Allah munggah kaji. Yo loncat semuanya, eh, au au, au au. Rece cece cha, hey hey, ase. Duh, disawer disawer. Jaman biyen akeh make wes nanti ngelingne judine mbok ojo diteruske mbok dipikir duweke simpang soro uripe ora sugi sing ono malah kere. Mama Haji Lili umpama biyen akeh manut kandane wong tuwa ra mungkin uripmu tansah rekoso. Bondolan dunia kabeh ilang musno sing ngomong kari rogo karunya wo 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 wo. Do re mi da du karo re mi wiwet iki boyo dilereni domino kiyu kiyu tokele ora metu. Mendino sambetmu mat sambet ngalu. Do re mi da du karo re mi wiwat iki boyo dilereni. Mugo mugo gusti enggal ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji. Mama mas sawer mah Mama serek nyawer mah. Asli. Nah. Nyawer aku mana? Jangan darah nyawer ya. Yuk, bentar lagi loncat, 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 loncat. Kandane wong tuwa ra mungkin uripmu tansah rekoso. Bondolan dunia kabeh ilang musno sing ngomong kari rogo karunya wo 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 wo. Do re mi da du karo re mi wiwat iki boyo dilereni. Domino kiyu kiyu tokele ora metu. Mendino sambet mumet sambet ngalu. Do re mi da du karo re mi wiwat iki boyo dilereni. Mugo mugo gusti enggal ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji. Terima kasih.